Hangaji adicara selanjutipun wonjih adicara wakil sohibul bait saking ibu Nyai Hajah Rodiyah masyhuri saha dhuyah turahipun bilih ingkang nyulihi ing pematur panjenenganipun Bapa Kiai Haji Nur Hafidz ingkang saking Purwokerto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratul mukhtaromin ngersanipun sahyaning para alim ulama, para pinisepuh telah kesepuhan sedoyo langkung-langkung wonten ngersanipun akhinal kabir Kyai Haji Halwani Nawawi saking Berjan ugi ingkang mboten menika rawuh simbah Kyai Raden Rahmat saking Kebumen. Narsani pun akhirnya sogir Kiai Haji Ahmad Nu'man Dimyati, Kiai Haji Maimun, Kiai Haji Furqan, so Kiai Amin dan Kiai Kelintani pun dengan buatan sakit kelas sepat setengah lembu kelas kembali pun dengan kalau melihatkan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Niko kita sakit makempal bermuaja kita sering-sering jamin Niko ngatami Quran ni. Sing critane niki awit jaman bapak nggih ngantos jamane kamas kula masyhuri ponakan kula Ali Murtadha ngantos semugi adik kula ki Nu'man niki insyaallah niki nggih kita syukuri sareng-sareng kan waosan alhamdulillahi rabbil alamin kula ingkang sepindah matur nuwun Mas Toyo matur nuwun ingkang tanpa upami atas rawuh panjenengan sedoyo. Mugi-mugi kan dirawuh panjenengan sedaya menika ndadosaken perkembangan toreko wonten mriki niki semakin berkembang ya, semakin istiqomah ini sampun ngamalaken toreko sebab nun sewu ngedianipun Sayyidina Umar bin Khattab nggih niku dawuh innallaha katamal mauta fil umur. Gusti Allah kuwi nyimpen mati nanggon umur niki ngendikanipun Sayyidina Umar bin Khattab. Berarti nek wong kuwi duwe umur mesti ning jerone ana matine. Kapan matine? Dan niki sing mboten ngertos. Sebab napa urusan umur dawa pendek niku ora dadi masalah. Panjenengan diparingi umur pendek tapi manfaate kathah. Tapi kalau umur panjang tapi ngemprah milih bundi ayo karena biasa sing dawa sing manfaat nggih umur pendek tapi manfaatnya gede niku luwih apik daripada umur panjang tapi ora ana manfaat lah bisa menika monggo diistiqomahaken sedaya anggenipun ngamal nggih kula lajeng emutan. Wonten sampun crita niki. Jaman mbiyen wonten kiai. Kiai niki duwe manuk biyu. Manuk biyu dilatih kon ngucap kalimat thayyibah pinter banget. La ilaha illallah. Fasih ngungkuli menteri fasih malah konsep. Ngungkuli bupati, ngungkuli menteri. Manuk biyu niki masyaallah. Wah, seneng banget kiai niki. Akhir dipakani sing apik-apik. Sing enak sing selai sing sae-sae. Lah, dilalah. Suwiji dinten santrinipun menika ngempani niku makani manuk niku lali ora ditutup napane niki. Pintune ora ditutup. Akhir ditubruk karo kucing. Langsung bek. Akhirnya ini susah weruh beone ditubruk kucing ini kuwausu
susah. Muwon tiap dinten kiai niki. Akhire ngantos murid-muridipun sami bingung Gus Ayu. Mbah kiai digoleki manuk sing luwih apik meneh. Seri pada manuk piye iki? Goleke meneh. Akhiripun sami matur pripun Mbah Yai. Panjenengan kok lajeng susah terus. Kung ben sengkowo. Niki murid-murid sami bingung Mbah Yai. Akhiripun menapa panjenengan gelo anggenipun biyum niku pecah dipun tepuk mawi kucing niku. Akhiripun kene mangke ngendika. Oh alah narik ngerti santri-santriku. Aku kuwi nusahi iki ora kok nusahi biyune to. Aku kuwi susah iku bener ngerti. Mandang muruh biyo mau ditabrak kucing. Dah. Wis pendak dina tak latih kalimah thayyibah la ilaha illallah. Nek kok jebulane nalikane sirakatul maut biyo ki mau. Ditabrak kucing ki ora iso apa-apa meminta. Iki sing tak susahi. Lah, susahi pun pripun, Mbah Yai? Susahi nek aku kuwi matiku yo ngono kuwi. Nek matiku ternyata ming kakek-kakek kaya manuk beo. Akhire pun sami muwun sanjang kuya. Berarti pancen penting istiqomah niku nggih. Istiqomah niku akhire ndadekake gerakan dadi napa refleksi. Refleksi kuwi sing tanpa dipikir karo otak. Niku jenenge refleks. Iku bisane terjadi kudu istiqomah diamal diamalke. Panjenengan wis kadung biasa, nggih. Nek kesandung innalillah, tanpa dipikir innalillah. Ana wong wis kadung biasa kesandung celeng. Ya sing metu nggih celeng mangke. Nggih mboten? Ora krasa. Niki, lha apa niku kudu biasane niki? Lah menawa sing menika monggo niki nggih. Dene Sina Umar sing jenengane umur niki napa niku tindro umur niku ana mati sing ora iso dingerteni sing jelas anggere malaikat Izrail wis medhun saka ondo sing digawe napa sing gawe mikrot Kanjeng Nabi niki berarti mesti ana sing kena ngoten nggih kira malaikat Izrail kok medhun saka ondo niku berarti mesti ana sing kena sapa iki ra ngerti iki sing kena ngoten nggih dadi cabut nyawane kalih malaikat Izrail. Nah niki matur kawula semantan mawon nggih niki kiye khawani sampun rawuh niki jam 11 mbok bilih wonten matur kawula wonten matur ingkang kangge kecani kangge semanten wonten banyak sedaya sing kula aturaken sami lan sepindah malih kula matur nuwun nggih selaku kula menika sahibul bait niki nggih matur nuwun panjenengan sedaya atas rawuh panjenengan sedaya mugi-mugi kita setos rawuh panjenengan sedaya menika dadosaken manfaat lan saya berkahipun majelis menika. Allahumma amin. Semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.